Lah duwe apa-apa iki. Amplop apa iki isinya? Oh iya, ada cekiku ki. Senang bedo. Ono pedes e. Kenapa nang kono? Adem ki. Ora rokok ora ndek apa-apa. Ya blas. Likire banget. Ayo main aku tak traktir nek rokok. Lah kok gabek duit. Tenang. Ayo. Delok. Wes ayo iki. Yo. Ayo. Tenan duit ora aku kayak gedabus. Tenang nak mau nak ngerti dhewe to. Wong wis weruh kok ya le. Monggo. Lek tuku rokok esek enak, Lek. Rokok apa iki? Wah, pokoknya rokok sing paling larang nang kene, Lek. Apa rokok apa sih? Nyo iki Surya 16. Kowe rokoknya apa, Cok? Ora ngejiblek meneng wae. Wong digratisi kok malah. Ya aku rokok ya sing paling enak to. Ayo dibayar kok. Alah, tenang, wis ora usah dipikir. Gampang-gampang urusane beres. Aduh. Lah apa iki? Iya sih. Hei. Ngudut ora kowe? Jane niat ketuku apa ora iki? Malah gejiblek ora nggo duit. Alah, Lek. Sepurane ora sida, Lek. Ya bali, Bos. Bosen-bosen kaku kowe ta. Lah tak kira kan duit ki mau, Bos. Kowe kuwi Aduh. matamu blibo. Oh, lah cah pokok-pokok kabeh jebule iki mau iki.